Kan kadang takhayyaru linutofikum fa innal irqa dassas. Kowe nak rabi cah wedok sing mbambae wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan wis ora bapak-bapakan sing penting bocah apik. Tapi masalahnya, kula wis sering dibantah mbek tiyang-tiyang, alah Gus, angger sing sesuai sifat sing dikarepno Nabi bocah ora gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi. Ya nak teman sing kaya Gus wonten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah nek sing nyakang-nyakang kriting enggak, angel to. Akhirnya kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku apal hadise tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikah pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha, wis ana sing ngendika li diniha wa maliha wa sabiha, terus fatwa bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikah 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter, terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah Rasul, tapi ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki. Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan. Angger cah elek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab ya nglamar sing ora nasab. Lah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya rasa narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi iki gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Oh, lah iku ilmu. Orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Sampeyan tak terus urip sepundi Gus, tapi piye biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujur lah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Faham nggih? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligh. Dadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang, ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro. Sing bodoni ora jujur, sok suci disepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung misalnya ya. Ruhin niku misalnya tau ngambung wong misalnya. Mustafa wis tau pacaran. Sana jantung aku ora tau bayangno Mustafa kok pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tau pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalahnya. Ruhin misalnya tau, nak Ruhin tau pacaran wajar gitu, tau gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok benere Rasulullah. Ruhin cerita tau maksiat, tau pacaran, tau gonjakno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tentang maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mbek ra kondo? Akhirnya ra kondo. Mulane nek maksiat wis langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman Satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu ora roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah Saruhin wae wis kiai gedhe sineng pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah, enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin, wah repot. Mulane saya ulang-ulangi. Kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal tuh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang apa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham ya. Dadi niku cocok ora wis. Wah niku cocok ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham ya, eling-eling. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan to wa fil qalbi minhu syai'un. Meskipun kita agak gimana, lah agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh nopo? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya njen wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda nggih. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham ya saya maksud gitu? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina sa'atan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama iku macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhingi, wong alim kula. Lha kok kecuali sampeyan sakniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kathah kula, maksudnya apalagi hadis sahih ya kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, rugen kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil-kecil sekali gitu. Molah malih nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kowe roh sebabe Nabi kok do ganteng ya. Kenapa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan jare. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak Nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahi kakean Gus. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane mbek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahi gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahi. Oh, aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, dados kula suwun kula membuktikan berkali-kali, saya akan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur, selama ini orang-orang abid ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau apa, alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham ya? Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham ya? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam? Kita kudu luwih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, cucup wong seneng wong dididang-didingi kudu wong apik. Wis biasa ae falatu zaku napa? Anfusakum, ora usah sok suci. Misalnya kowe tau maksiat jadi kiai kok gagal, umat bubar, aku iku sapa lah, aku yo gendo bloko ketutupan ngono ae ngono. Aja malah ngamuk. Kuandane wong ra bener lah, sing ra bener ku sapa? Utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai, pas iki meneh kan apik to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zino, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zino, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dene yo tahu wae lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya sekali. Nah, mulane inna apa? Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato, fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi hadi Muhammad atau wa khairul huda huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, oh ndak jujur. Ya jujur aja, jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi syariat. Dadi syariat. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggep mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih, kula ya rapati krungu ya menika. Kula niki nate diceritani tiyang. Tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita, Gus kula maksiat napa pun nate, Gus. Malah ora sekedar maksiat, Gus tekan sing tak nggo biaya maksiat ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir, Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane Gus sing nggo maksiat-maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula sakniki ben tobat, tuwanan ben tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji, aja cerita iku meneh. Tobatan siji aja cerita iku meneh, terutama ning anak putum. Lho, kula cerita ben ora kaya aku. Yo nek tau cerita malah sampe diterobok goblok dikandani iki ya ora ngandel iki. Kandhani iki ya ora ngandel. Goblok ora barbar ora. Lho kula ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak ora nyucuk kowe utawa wong miso iku biasa iki. Saiki alhamdulillah melarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh, sik aja ana meneh. Tenang ae ya wis. Saiki ora ana raja, manane ya wis ngene iki babak belur melarat. Kata-kata nggih kula tilik nggih Gus, muga-muga sampeyan langsung swarga tetep ora iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi ngoten, kullu ummati mu'afan, mu'afan disepuro illal mujahir. Umatku kabeh disepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahrah. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali ya lucu. Wong alim mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali ape dijilid. Ya Ali, kamu bar ngambung ngeten-ngeten, tapi kula bariku getun dek kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya. Ya ayo tak jilid. Mengko bar maksiat dijilid itu dicambuk kaya polisi Aceh ngoten lho napa? Senengane nyambuki tiyang terus ning tengah Aceh nang ngono. Barang dicambuk barang ora pecut mikir. Wis diselesaikan wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon, dicolok Mbak Ali. Mbak Ali dicolok, Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin, kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare ndekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane ndekne. Lah saiki ndekne mencabut omongane ya tak colok kan.